Toko ingkang maringi berkah kagem kanca-kanca saking Esti Rahayu saking pelosok Randu Ajers Kita Madya Sala Tiga panjenenganipun Bapak No Mbah No saking Berajang ngersakaken lagon Setunggal Kutub Manggung kalih Nyidam Sari ingkang sampun dipun aturaken amaringi bonus 750.000 kagem kanca-kanca Ngesti Rahayu. Kapeng kalipun wonten manyunan menika Mbak Pur. Saking panjenenganipun bapak-bapak among tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Digyo sing wis sore petuk dipecat saka cindhel aras ora apa-apa aku ya ngono wae. Ora apa-apa. Kanthi kula ngrasakaken lagon Mas Giyo setunggal menika kagem kanca-kanca loro asmara kalih kelinci udul tiga sambel kemangi wayahe dahar mangke Mbak Pur sing akeh sih Mbah No iki kutut manggung kedadipun sing sepuh riyin oh nika Mbah No iki Mbah No halo Mbah Bro kersanipun awet terus sambah Mbah jenengan mirang piyambak kok dawuh Kanjeng Sunan jenengan iki siji ngerti kene iki jenengan iki yen sewu dipecat karo rombongan campur sari ku ora masalah anggere dipecat karo sing gawe urip oh ndak bisa selalu berbakti ibadah selalu rutin karena kita tidak meninggalkan dari ajaran agama walaupun menduda ya Allah monggo Mbak Pur lajeng to lho larase apa le kok manut Mas Tarno Slendro wae. Oh Slendro kutut manggung. Mbah No siji kutut manggung loro caping gunung ibarat ke angkel meneh umure tambah tambah Endro matur nuwun jele kowe ndulungi pakmu gedhe ra kleru ya Moye Sarmiden lek merinding ketua PAC ini. Niku mangsa ketirin Bu. Niku wingkingipun Pak Tris. Aku rawan. Sing duwe Salat Tiga niku wakilipun. Dulur-dulur. Aku nek dereng tepangi aku rawani, urung akrab banget. Ini nak karo bapak Pak Sutrisno lek Ibu malah aku wani nyaketi. Nyun sewu, sak mangke panjenengan ngersakaken apa Bapak? Niki Pak Lurah sebelah Pak Tris. Ibu. Walah, kula niku boten nyuwun arta ya, Bu. Kula niku. Lho, Pak Anu Mas Giyo. Pripun? Aku nyerahi bapake to, Bu. Kula le sak iri masalah kados ngoten. Cangkem ku arep suwek ora tutuk bagian apa-apa. Nyuwun sewu. Giliran guru sing sak ceprit ngono wae nganggo 1500 sih tambahi sedulur. Aku tak ngomong matur karo bapake sik meneng Mas Giyo. Mang matur. Nyuwun sewu, kula nyaketi jenengan niku boten nyuwun napa nika sawer ning gawe sampun diparingi nggih matur nuwun. Matur nuwun. Ya padha ae ya. Kula kedangaken Bu.
Sing penting boten jaluk. Boten nyuwun. Niki mangke ngersakaken menapa Pak? Langgam napa? Oh, nderek. Sipu nggih nderek. Nggih. Lho, panjenengane iki wis manut wae malah pengen. Priagung Pono Pamawas iki ora gampang jaluk lelagon kok. Sing penting ngene. Iki mau Bu Dewan 100.000. Nggih. Ketua PPAC piro ya? Sinten? Jare wingkinge Pak Sutresno. Lah iya Pak Sarmidin iki ketua PAC saka P3. Aku ra wani ya, Mas. Aku ra wani njaluk-njaluk nek diparingi piring. Dosa. Paraku. Purwati Armono mantuk mantuk. Niki Mas Sarwono iki lho, Bu. Sarwono tetep sebelah jenengan. Ah, iki rezekine ora umum. 1,6 mil ora sembrono iki. Bagas waras sehat ya, Pakde, panjang umur. Moni Jale ambles Mbah Kakung sik, tak copote sik. Ipun Mbah No. Oh, arek nguluri kacang. Hah? Napa niku, Bu? Ambles ya. Kandhani kok. Kula pun matur sendalipun yen nyakati Pak No kedah dipun lepas langkung rumiyin. Ora apa-apa. Lu anu krosine gorene, Mas. Mbah Kakung iki njaluk kutut manggung tak jejer lungguh sik. Gen marem. Ya Allah. Udang manuk ini nara cerah ini nara tekan gue. Lo gak gumun kok. Setiap wonten ingkang kagungan karso Pak No ini pasti rawuh. Pokoknya kutut manggungnya khusus Mbah Kakung. Oh pancen. Kalau masih. Jenengan kok saben-saben mesti manuknya njaluk kon udang Purwati ini jani ngopo. Ah. Kesannya apik. Kesannya sehat. Tesek kerso manggung kututnya jenengan. Manggung. Oh tasih Mbah. Nuwun sewu. Kangge mangke siang nopo, Mbah? Napa, Dek? Kangge mangke siang nopo? Kok malah camjiki ya? Malah jenengan yo rusak. Mbah, iki yo dicolke to, Mbah, Mbah. Kok ora dicol-colke to, Mbah? Sana anget. Ora dicol-colke to, Mbah? Pak Kakung pengen ini Mbah, tak jajar kowe genti Mbah kene. Lah lungguh antek mingrene. Mesake. Iki Mbah Kakung iki kutute rada gedhe. Iki kutute Mbah Kakung ketoke cilik banget iki. Alah cilik apa wong kudek nom yo ngentek-entekke yo. Pripun Kang jenengan iki pengen dikundang kutute? Nggih. Pripun? Sare mawon. Sare mawon. Alah ya Allah, ya Allah. Kutute Mbah Kakung wis ra urip. Wis ra urip. Nggih, matur suwun. Neng plang. Hang. Dados ngangeni swanten panjenengan nggen ongkeanipun ing sawau. Aja nyawang awak. Siji salah tiga loro ngampel sak mengulon swanten Mbah Pur yen nyuwanten utut manggung masyaallah bagikan pintu surga dibuka neraka akan ditutup. Amin. Iki tenan lho ya. Iki bagi wong jagong lho. Iki tenan lho ya. Lah sing ngaturke aku ora nak tanggung jawab. Enggak akan berani menjamin seperti itu. Ora. Enggak. Anggunge manas ahas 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 ahas
Pak Jayus dereng dipun kepanakan kuntur. Alah, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, lah ya Allah. Alah, Kangjung. Nggih. Nggih. Lah, patune mau ngar salaman karo Warati kok lelah, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb. Iki ya. Patut tak uncalke sor gedangan karo iki Mbah Kakung Rono Jikoke. Wandani kok. Wong tresno ki lah aja neh ta mos randal to. Wis to. Bu, nun. Tiang ibadah niku mboten wonten ing masjid kemawon utawi wonten ing langgar. Sinajan to mundhutaken sendal, ngibadahipun dipun catet wonten ngarsa dalam Allah. Mbak, kanthi kata. Mbak Kakung. Lah, aku ngelak, Mbak. Mbak, jenengan asring ningali niko Mbak, audisi saking Indosiar. Lagunipun rewo-rewo, Mbak. Kakek. Asa Allah, Mbak. Oh niku. Ya Allah. Lho, akeh iki lho aku. Wei. Iya iki lho srandale Mbak Purwati nang kono ki rajikoke Mbah Kakung jagong lenggah jikoke kok. Niki wae pun digethik. Nggih. Wes dioleng. Pun. Mangga. Koregetakung. Mangga Pakde. Mangga Pakde. Kong ngaten, Pak. Mangga, mangga, mangga. Iki penak iki Pakde apa Mbah ya nek ngene iki? Oh, niku ya. Nek masih Kang Mas. Nek diceluk Mbah iki ya urung sepuh banget. Nek ya Pakde ngono wae. Mangga Pakde nyuwun anggone panjenengan. Mangga. Mengke terakhir Mbah Kakung sing ngesake. Mangga. Koregetakung. Mangga, Pak. Kong. Ngaten, Pak. Kong. Kong, kong. Ah, manuke gede ya kong ya. Hawi. Oh, niku wonten wilayah tetep atas mriko ya keunggulanipun. Pancen nggih mbah niki budaya nggih, Pak Dik. Budaya tenan. Oh, jan. Mriko mriki mesti ndugeni. Matur suwun nggih, Pak Dik. Sik aku mesor baleni Mbah Kulanang tuweke nek marem aku serah. Ora peduli. Monggo njenengan genti tanggungke kutute. Tuwek bab raga. Hah? Tuwek bab raga. Ning katiyasane anggere isih duweni cita-cita. Oh, ana barang nungkruk tak pipisi sedekok. Entek. Apa kuwi? Monggo, Kong. Sumbare wong lanang ngoten kok. Kok Kong. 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 Alhamdulillah. Pisan kas manggungnya sing dawa banget. Koregetak kong. Kong, kong, kong. Hebat, hebat, hebat. Hebat, Bano, hebat. Mantep. Sambung rosone antarane penyanyi karo pro tamu, nek gawe sengsem ora masalah. Sing penting mboten gawe masalah. Niku wae ngeten SMS, Mbak. Yeah. Pojok kono muring runtik podo-podo le nyumbang nyumbang kok jer ngarepan wae. Sik, kok Mbah Kakung iki mesake kethal. Mbah No tak jak mriko. Mbah No kula tuntun jak mriko. Monggo, Mbah. Priwon? Derek Mbah No, ngono. Mriki, Mbah. Mbah kendang, Mbah. Kendang. Kopo tangan kagem Mbah No, monggo. Kendang ya, Mbah. Eh, tambah 50. Yo. Alah, kambuh. Napa jenengan tak gendong, Mbah? Napa jenengan tak gendong, Mbah? Ayo, Mbah. Lho, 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 kok. Mbah. Niko pojok le niko. Aku gendong. Lah gendong rawan iki apa tak gendong wae malahan. Sing penting ora gendong Pak Suroso. Ora. Oke. Ayo, Mbah, kowe tak gendong wae, Mbah. Oh, mboten. Kene nggone rada sesak. Mriki, Mbah. Rada rene lho, Mbah. Rumangsa aku pengen gandeng Mbak Purwati iki. Eh, Mbah Kakung, ken panjang umur ya, Mbah. Panjang umur, sehat, sugih rezeki. Jenengan wau nyaweri pinten, Mbah? Nyaweri pinten? Wah, sae. Nyaweri pinten jenengan bonusi pinten wau? Kirakan di bon 1000. Jenengan pengen munggah swarga mboten, Mbah? Nun, kepengin nek. Nek kepengin niku daerah ngen kula ndasa mriku Mbah Nyudana munggah swarga ki 200 sih, Mbah. Tambahi 50, Bu. Tambahi 50. Mengke anu swargane ten anu mboten mlebu njur lagek mlangkah lawange thok, Mbah. Mboten apa-apa, nggih. Tak jaluk sik, Mbah. Alah.
Ya Allah, Mbah, Mbah. Tenan jenengan ki. Telaske nggih. Jenengan ten mriki mawon nggih. Ya, di syuting, Mas. Mangga, mangga. Mangga, mangga Mbah Kakung. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Aku kada kapatakon. Aku kapan apa lah deh. Jenengan iki dimanggake kok. Mangga. Mangga terake. Mangga. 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 Ayo kono. Mangga, mangga. Mangga. Mbah Nom. Mbah Nom, Mbah Nom. Alah kosek Mbah. Pripun Mbah Nom? Kok nang sang gedangan kene. Rasipun pripun Mbah Nom? Kosek. Mantep to. Selak ngentekke wektu jare Mbah. Ya nggih, monggo. Nanu-nanu. Medang ati kangsa. Turono kenten siap gandeng ra pramitra kang mi nalaya jenengan mang legah mriki mbah. Jajar kalian penyanyi ganti kiri mbak. Pripun mbak? Jaluk tambah sanjangipun mbak. Mbak, apa repot-repot mbak? Apa repot-repot lho mbak? Apa repot-repot lho mbak? Alah. Sing abang mbak. Sing abang mbak. Susah sakit. Susah. Susu iba berah, alah masa Allah. Kene prana tukang kredit dadi bank titil barang. Mbak. Susu iba. Si. 10.000. 20. Jaluk susu. 30. Ya Mbak, ora apa-apa Mbak, jenenge jujur ngene iki. 30, 40. Jujur saya wae nek ra. Nggih, Mbah, sampun nuwun. Matur suwun, baik. Sampun nuwun, bae. Mboten ateges Purwati lancang nanging. Ngaten, bae. Matur. Nggih, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nyuwun pangapunten, Mbah. Matur rasa awet sehat, Mbah. Bapi aku. Sugeng langgahipun para tamu. Mbok menawi acara ketut manggung kasih ke. Sore, sore, lo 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 dadi penyanyi iki wis enek 20 taun. Piyai nyaweri kok kon jujule iki ya. Oh nggih. Ombe yen. Ada ombe nombe nombe. Hata ombe ombe nono. Manu embah kakung mano ata. Yeah.
Bu, Mbak Pur, Pak Suroso niko gemujeng terus. Mantep lah ku ngundang karo Mbak Pur iki gawe lega sajangipun. Mantep ya, Mbak. Nek luwih mantep jenengan nyaket mriko kok, Bu. Pau pun Pak salaman. Suroso. Pau pun aku ki nak ngene iki susah ya, Mas. Ora susah munyat pengen bayarane. Bayar aku ki wis ditransfer dek sak durunge poso. Iso RT dinggo dhewe. Ya, ora apa-apa. Kau salah njaluk sik. Monggo niki. Sate sate poso ki penyanyi ki do dadi fakir miskin kabeh. Tenan kok. Siji Purwati. Nggih. Loro Endalaras. Mengke ngatos rampung bibar saking mriki wonten undangan wonten butuh ning sak rampunge mriki, Pak Dhe. Ah. Mengke tenang mawon sak rampunge mriki, santai mawon. Kelang kalung. Kelang kalung. Aku ora wani nembung nek karo sing ndomah iki. Ciloko ane. Hatta pakan pakan nano mano ikut tata makan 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 Alhamdulillah. Mbah Kakung sadèrèngipun nyuwun pangapunten namung gojek nggih, Kung.